sembarang lukis mau ngaji. Ya mari kau sepeda bae. Bali oleh Kabupaten Blambangan. Aku ora bakal bali. Oleh Kabupaten Blambangan. Situro. Kowe becik kowe ora sampe cantuk lau perkara iki. Kaliyo oleh coba dibas. Bos, bos, bos. Pancen katentemane projo cepat. Sangat citra terus para pejan. Para supaya tidak akan minta makat dengan sembuh. Ojo nanti tempat. Sok ngaten di boten kersa. Pundi ingkang leres lan pundi ingkang lepat. Aku ngerti jiwa. Kenging menapa menawi panjenengan kersa. Mestanipun sampun kersa. Lampan kula rikala kula jatuh Joko barang rikala tasih Joko barang Yo, pancen ora kleru. Nek kowe munggah lagi janji. Oleh projo cepat pancen ora kleru. Nanging saiki sing dikuwasa sapa? Sang citra kencana. Kalau mangsane yen projo cepat katepeng bekoyo. Sapa sing pindah ora yo andan sing cepat. Paman Surya sepisan malih panjenengan kula aturi pengsa sampeyan apa cedak Pak nari sampeyan cedak Pak mesti badhe kenging ngetoni Barang menipun sumpah Bupati Anggan Sabilo kateng teman oleh projo cepat. Barang sosok sing dirusone projo cepat ngadepi ora yo sinduro oleh bapak. ngatenon di komboten kenging paman itu maju sajangka Yen kowe kuat nambani pusok nyandel soe kabupaten Kediri tak sembah nama. Ya